Pangali. Kantun pinten, Mbah? Sak pantarane njenengan pun kantun pinten? Gansal? Pantar kula, Mbah. Mboten nenten kabeh pantar kula niku. Namung jenengan iki pun nggih. Nggih. Si pantar kula niku sing mboten nenten kabeh punan. Mandi terus dolajis. Karek-karek kami tok niku. Terus maru nadi. Terus Bakir Tarmo. Pas jamane PKI niku lho, Mbah. Niku jenengan pernah ningali nopo tiang-tiang diculik. Mboten kula pas ana PKI terbangan gane iku waktu terbang. Terus didune motor round track pakaian tentara kok. Nggih. Mboten. Bukan PM bawa iku. Nggih. Terus, Mbah. Terus marung kok bedhe-bedhe senjata. Terus kula enten apa, Pak? Enten niku terbangan, dia sampe terusaken ya. Karena pun warna apa nih? Nah, candi kita itu apa waktu terbang, dia sampe terusaken. Anjir biyen, anjir lindungan yang beriku, lindung awong biyen, sama biyen itu lindung, lindung. Lindungi ngatain. Iya, karena sewane bongkar, kulo sih bongkar, mana? Kulo bongkar. Tuh ngerti nih kulo gambari, apa pun. Nggih niki. Mriki. Mas sampe mlintang mriki, mriki, kenging mriki, kenging mriki, kenging. Maksude gambar nopo, Mbah? Ya gambare ku ngene to, ngene lendung lho. Ngene, serat. Iki sing serat ini. Serat ini. Serat. Ombo-ombo. Iki kena gawe sembojong. Masih kuno kena gawe sembojong. Nak turu iku gak tek turu. Oh, kados pendopo ngoten nah. Ya sandernya ten iki nek masih turu mek sandernya ne tok. Iku kados nek perang pos kambling ngoten nah. Nek nglendhok iku. Nah. Kados pos kambling ngoten nah. Napa benteng ngoten? Mboten, yo nggih wae ku bata kuno tok tumpukan. Jawero. Niku anu nggih didamel lindung nglindungi awak dhewe. Nggih nerawa ngoten. Niku kependem. Daerah pundi, Mbah? Nado. Paling pun mboten wonten nggih saniki nggih. Kanthi watu terbange dedeluk langgar, tak elingno gak kena dedeluk langgar. Gak oleh ibane gak oleh dedeluk langgar kok balekno yo wedok. Bane diarani watu terbang niku kados terbang ngoten nah, bunder ngoten. Watu ngoten. Kados gong ngoten. Nggih. Bunder ngoten. Ndase pian. Poklek. Iku pian tak pekong loro kuat. Mangan kebudine sak mono kuat modalnya kok dijunjung. Iki pun tak ikat kroso. Kok anak senyawang junjung. Dah ni ku dipikul di damel nopo Mbah. Dipikul di dalam masjid langgar. Dengar pelanggar. Terus mengkul langgar, iku ya mati. Hanya kau oleh di teluk langgar. Model laut langgaratan, langgaratan semengku ya mati. Sing imami lho lumengku yo mati. Kalah tiange. Kalah tuwa. Nggih. Wancane sejarah gak oleh digawe langgar. Niku paling nggih bekase Majapahitan ngoten, Mbah. Ya lindungan. Sing pengangukan biyen jaman biyen niku pengangukane Candi Brahu iku pengangukane londo. Nek tentara. Gak mboten londo tentara. Musuh mek londo. Berarti candi-candi ini kurian didamel lindungan ngoten. Lindungan. Topengan niku. Mugane di nek iku anak kerowakane enten sih. Iku mbawa senjata lho ngeten tok. Mugane musuh liwat senjata ngene tok dep dwar nur-nur kono mislep kene sih. Nek tembak. Ngono lho. Mangkane candi-candi kata sing rusak niku nggih mergi ngoten niku Mbah nggih. Aku biyane di candi iku dikeki aku sepedaku ilang. Sepeda biasa. Ilang. Hari ilang kula pas nontok iki. Nontok wayang nang Traula kok serbasar. Sepedaku tak delok gedang nek tetep nang wong dodol tahu. Kene mburine iki nek wong dodol tahu kene. Kemburine kok corekan.
Gorengan. Nggih. Terus tak dalem burine ngene, kok gedang. Mari selong wong. Tak sing tau tak takon. Tak sungguh sampean sewu-wu sepeda mong Pak mboten ae. Amblas. Boleh enggak? Boleh jam setunggal kula. Lah jam setunggal ono nyelorot teko wetan. Mabang menganga tapi gak luncup ngene, nek luncup nak gaman. Lu petak-petak ini nggak malang ini mengangah malang terus itu kemudiannya kok kayak ngomong itu ya itu ada putuk titik mana itu iya okay. Terus saya ngarepe putuk mana itu putuknya terus gini-gini ringgane tidak kante mau jengkomba ini okay. Kayak itu ringgane tidak kante tiba-tiba apa mbak? Hah? Tiba-tiba apa itu? Emas sak peti jerubah gembokan aku kan duduk loh maksudnya pun jenengan langsung ketinggal ngoten alek niku emas sak peti ngoten niku mboten ketinggal iku murup romarono cukup nak ana wong tuwa aku dicegat wong tuwa mule apa kok mlaku mbak gremeng-gremeng ngono aku mlaku mbak gremeng-gremeng sepedaku lho ilang aja kuwatir mbak nek ilang kulo dukun luweh kan gak tuku sepeda luweh ngono lho jerone sak pira wong cetek kok nak gak jero kok terus mangun aku rum mikir langge aku tak munggo tak duduk sak ngono jare munggo tak duduk masih awan yo kena bengi yo kena tapi cemake iku apa tak rusak jaman-jaman saiki petok ngono ya gak dikekno kok cak bakal iku apa sing ono candi ngono candi trau lho niku ide mudune niku kali candi brau mbah ide ya alatan ya adoh berarti nggih daerah daerah Candi Gentong itu. Nggih, Candi Brau itu. Loh, pun jenengan duduk. Oh, Kak. Nah, zamane zaman ngene kok kena kok tambah paran polisi. Nah, iki barang ngandang gak oleh kok. Akhire diduduk. Duduk. Dibakin apa isine? Emas, maka yo gelang, yo kalung. Yo pentung reco, pentung iku loro. Lah pentunge tok tak situ apa 2 juta. Jaman sak mono. Iya, loro lak petang juta. Pentunge tok loro. Lah gurung mas-masane. Aku lho gak dikek apa-apa. Padahal jenengan sing angsal. Aku sing duduno. Sing duduno sing angsal rekene, Bang. Heeh, gak dikek apa-apa. Ya meneh diparang polisi kon. Dibane? Reparane polisi dihukum 6 tahun.